Asadi sato ta nomor 6 anak sak teme sira. Ida alikaning umul sapa sira bainahu ing dalem hadis ibadah nggih, mau nggih. hadis idban hadis idban wa mabadahu keterangan badau kang tetuwe ing dalem hadis idban tabayyana mongko jelas laka ketuwe sira apa makna qulil lailallah maknane la ilaha illallah. Wata bayana lan jelas laka keduwe sira apa khataul magrurina kesalane wong sing tertipu ka kabeh. Dadi orang-orang sing merasa sudah Islam dengan mengucapkan kalimat syahadat padahal tidak tahu artine syahadat, yane gak ngerti konsekuensinya syahadat, ya sebagaimana yang ada di hadis ibadah sampai hadis idban kemarin. Nggih gak ngerti karpe, gak ngerti maksude pokoke syahadat ngono dan mereka melafatkan la ilaha illallah gak roh artinya gak roh karpe padahal la ilaha, uang, nais, la ilaha illallah gak oleh mus musrik paling tidak itu syarat utamanya gak oleh mus musrik nah dia ini gak paham kuih. meskipun dia melafatkan la ilaha illallah seribu kali dua puluh ribu kali seratus ribu kali sehari itu mereka termasuk magrurin orang-orang yang tertipu Nih, tertipu dia harusnya ndak dia tahu artinya dulu Nih, artinya dulu roh karpe di di sini Makanya nah, belajar. Jadi dia termasuk mawirurin. Orang-orang yang tertipu. Jangan sampai kita menjadi orang-orang yang tertipu. Alhamdulillah kita tahu maksudnya karpe kalimat tahu. Tahu <tuh> Jadi jika hanya ucapan saja. Tanpa diyakini karpe maksudnya maknanya dalam hati. Gaya, dan tanpa dipraktekkan dengan perbuatan. Karena apa kadang kesirikan itu. Enggak harus Cekirkan niku kadang-kadang ada di keyakinan hati. keyakinan hati ya ne jenenge sirik hofi tapi sirik akbar kadang. Contohnya apa? Contone sampeyan niku sirik khafi, sirik sing samar tapi sirik akbar. Mbek sirik ku ono ono loro asine akbar mbek as, asghor tapi engko ono sirik khafi ono sirik jali, sirik sing jelas sirik sing sa, samar. Sing samar iku ya sirik asghor, sing samar ya ono sirik ak, akbar. Contohnya apa? Contone sing samar tapi sirik akbar. Ning ati Ya ni wong liya gak ngerti. Sampeyan misale ora melok ora melok ngekei sajen ning gone Mbah Danyang, sampeyan wedi nek di cilaka, dicilakani Mbah badan, Danyang. Atimu wedi. Wedi ambean Mbah Danyang, wedi ambean setan misalnya penunggu cendang. Wah, aku nek gak melok-melok nggowo sajen ning kono, sampeyan wedi? Neng Jeroati iku termasuk takut sing sifaté ibadah. Iku masuk kategori sebeneré syirik akbar sing sifaté kha khofi samar wong liya gak ngerti. Sing ngerti sampean dhewe ampe Allah Subhanahu wa taala. Kaya yo wedi ngono kuwi. Ora melok sajèn krecek kucur. Nek neng ngone sendang ngene iki aku pas anu aku pas sereng an aku kan nunggu selang Iku anggere ana wong ewah mbapa iku ning kono iku ana greceke, ana kucure, ana andoke. Heeh. <tuk> <tuk> ana merange kan ngono. Lah umpama sampean ogah ngekei ngono wedi, iku sampean termasuk syirik khafi tapi syirek as, syirek as, gue, syirik as, syirik asgor sing sifate samar kan. Dadi ati-ati nggih. Ora usah wedi. Awak dhewe ora ana ikatan mbek ngono-ngono iku